Sapursari Wahyu Sekartinandi ingkang berperasaan di perjalananipun Bapak Keto ingkang miji saking Ngeler. Pundi Mas udah. Bedawulang. Lah niku enten niku. Lasaran nggih. Ayo Cahayu. Lho makane kecak yo rata-rata itu apa. Kok mboten mesti ta jenengan. Ora mesti yo Iki nek kepepet mawon. Ini ku mlaku ke plantang-plantang tekan negara kulon kan. Iki nasib berarti. Ning yo ana tugale Cahayu coba saking ini yo. Atur kelanipun para bapak-bapak ingkang sampun katur binarap Pak Bu nggih. Monggo menika ngaturaken tukang kembang ingkang sampun dipun pundhut dening panggonan kula ingkang wonten iki. Pawon tuwa Cahayu. Coba ya dipedadarke. Monggo dumateng para kadang rawit. Pawang tuwa penak ngobimbing kuwi. Aja ngono kok Mas kok dijeweri iki. Ayo. Kewasan tuh ayo. Ayo tolong. Kene Bang Ayu kene jangan kepala kakak ini coba. Kene kaya makan kakak. Ayo Mas Faizal. Katakan apa ya? Kesanlah butuh kata yang mati aku melukilana banyak apa semrawang gawe timbang apa belum kaca urip bebarengan Kula niki umur kula 40 napa boten ketuwong keton putih saking gunung kula anake wong tani Nadyan sira wong gunung enak ngenung aku gelem mojak bareng maton Nadyan sira dadi prawan tuwa aku sakyo maco landur dewa boten nyana boten ngira prawan tuwa dilamar jejak kula weling ingkang mas sabut citra kula benjang santos Kembali bergoyang yang mati aku melukiskan bayar dan semrawang gawe timbang apa belum baca urip bebarengan kula niki prapawa umur kula 35 apa boten ketuwong keton guri saking gunung kula anake wong tani Nadyan sira wong anyong nang aku gelem mojak bareng maton
Senadyan sira ojok dumawang tuwa aku satya maca anggur bela lali Betanyana batinira Prawan tua dilamar jejak Kula beli kisah mas pun citra Kula pinjak punya atas sisinya asia iya bang ayo ora bakal kasih